sampun kersa manunggal sareng ngaturaken lelagon panglipur kanthi mat-matan langgam campursari. Siji, loro, telu, tak pilih sing paling lemu. Monggo, naring Diva, rasah lungguh, lungguhe mengko. Saya teringipun kau latarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, konjo, dumateng bapak ibu tamu undangan yang kang sampun rawuh, kang sampun pinarak Mas Bayu. Betul betengah tuh mbak. Dan ini sampun. Beriki lo tengah yang beriki. Oh ngono ya. Kurang sidik mbok protes. Lo ki kamera sing tripod ki gen gak bingung lek ngambil gambarmu. Ora. Rene. Kedek mau nyawang seliraku piye. Piye? Wah luar biasa ki nganggungane cakep. Aku biasa di luar ya. Ora luar biasa. Lah jero kene kok biasa di luar. Lah iya. Lah kok ning jero terus ya ora penak. Sekedap monggo menawi badhe ngrasakaken mike kula. Oh ngaten. Oh nggih monggo. Menika sesarengan kalian Diva. Nggih. Niki teng daleme sinten Mas Koko? Pak Jarwo, ra nganggo kuat to? Oh mboten. Pak Jarwo sekeluarga menika nggih, bojo kramakaken putranipun. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Mas Bayu menika dipunaturi ingkang mat-matan rumiyin. Biasa to ya. Cih, lagu wajib Mas. Sinam nyamat. Sinau nyamat Mas Koko. Iya. Jik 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 halau lau lau. Ngene kene ne. Ono ta? Wah, ya ini kok wis kemangan pentol. Pen pen pen. Iya. Kualik e kene. Lah nek ra kualik minumnya es jeruk. Jer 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 jer. Semoga keaturan wonten Simon. Sinam nyamat. Semoga Diva nyampur sari. Ijil saking todanan, pokoknya gimang busir ini kini tali ini sengapik nah, ya. Ayo, ayo untuk bagian kalender. Kalender. Nah, matur suwun mbak saja. Gue nyatet job. Ya. Alhamdulillah Diva ki jobe atuh. Lumayan. Atuh atuh. Ki tak likur gitu main bakal iku terus neh ki tanggal 2 Januari. Nanti Mas. Terus neh tanggal 31. Aduh aduh. Nanti tanggal 44 to. Maksudnya aduh jarak maine mau lho. Ning alhamdulillah Mas yo ora nganggo jengen Diva, nganggo jengen-jengen liya iku alhamdulillah mendi nono. Iya. Amin. Amin disyukuri. Patut disyukuri. Lah iya to. Yeah.
karo sing peparing. Lah ya kudu ngono tansah eling sing peparing. Nek lali ya terus piye? Kabeh rezeki mesti lumantar, ada lantarannya sing peparing tetep Gusti ki lumantar panjenenganipun Bapak Jarwo, kanca-kanca Diva saged ditimbalaken katimbalan saha keluarga ageng saking Mega Rahayu Sound System. Saking video syuting YN Production. Mugi-mugi kerjasama di malam ini bisa memberikan yang terbaik kagem keluarga lancar besar Bapak Jarwo mekaten. Amin. Amin. Alhamdulillah ki mesti diamperke karo Sinta. Mas Agus. Oh ngaten. Kameramen daripada YN Video Shooting. Apa ingat ya Mas? Teko jelik gombenane ekstra jos. Ekstra ki tambah jos ki mantep dadi ini tambah mantep. Ngono ya Mas. Ya. Matur suwun nggih ibune Rara nggih pun ngaturaken kalau wonten makanan-makanan penuh ning kono mau. Lah aku ora mbok uncali ya. Lho ngosok kon uncali lho. Ya raketa ngopo ta opo ngono lho Mas. Kancane iki ya didumi. Ya engko tak dumi, engko tak dumi. Jaman saiki kok. Jaman saiki nek pancen mampu, adil tumraping lahir, adil tumraping batin, bijaksana dalam segi apapun. Ngono ya, Mas. Lebih dari satu gak popo. Sing penting sanggup ngopeni. Lah, nek sing penting aja lodo. Tegese lodo aja sampai renggang kasih sayangnya. Aja ngantek renggang tali katresnaning supaya menjadi satu keluarga sing sakinah, mawaddah, warohmah. Letik tenan lho Mas. Iki yo pandonga kanggo mantene berdua iki muga-muga tak dongakno lek ndang padu. Kok ngono? Tegese padu ku sikil papat didu sing mau nek salat sikile loro alias salat dhewean. Akhire jamaah karo bojone dadine sikil papat didu salat berjamaah. Iya. Mergo salat berjamaah iku ganjarane luwih dinake. Luwih akeh. Nek wis padu terus gek urek. Urek. Nek sing siji ra gelem tangi pupune ditarik. Ayo Dik, ning masjid salat berjamaah apa meneh cedak karo masjid. As-salatu khairu minan naum. Luwih becik salat ketimbang turu. Lae. Lae, hah? Lah kok ana senggakane ngono barang? Ono, kayak itulodo manten anyar iki sing apik terutama kanggo nyuntuh awake dhewe gen dadi keluarga yang senantiasa bahagia sejahtera. Wis, sampun Ndoro. Sampun. Yeah.
sembah nuwun Mas Bayu semangga. Matur suwun Mbak Nani ngaturaken wonten sinom ngelaras sinarengan konco-konco Diva Campursari.